Pas rampung. Kita gede oleh sesuk panen nek ndang duit aku. Lale kok badanmu iwake kek lanang kabeh piye menurutmu? Wingi pe aku ro nek sing gorok barang kek. Oh iya. Lha kepiye nek bedake anu lanang wedok kewan kowe ini? Gampang. Iya. Carane angger mbok jawil. Kayak Kayak kok mesem lah kuwi wedok iki. ngono kuwi. Heeh. Jawel ngono e. Wah, ora percaya jajal lho. Wah iki wis rampungan to, Truk. Heeh. Ya aku nang Pak Waloyor golek mbako. Ngono. Enggak. Piye kon malu ora? Ora aku penasaran jawili iwak iki, Bang. Iya. Wah. Lah iki kali sing ketaine kae iki. Hah? Wah, kudu hati-hati iki. Soale serang tang iki. Wah. Jalan nangane koyo ngene yo. Wah, malah tiba meneh. Yo, walu yo. Mbok yo dukuhmu iki kon gawe kejebatan ngono lho. Nedulan ora ngene iki. Lu masih jiwa angele pol. Iki apa iki? Kemerlop kaya lampu disko. Iklan nek iki. Iki apa iki? Tak gue lah. Luar begini sapa aku nemu. Truk. Ah, dibocah iki. Men. Paling makan iwak. Lah, jajal aku gone Pak Waloyo sih. Jare culeng apa ora iki aku iki. Hei. Mbedino kok ngene, Be. Jare grup ora iki aku. Wah nih yo seger iki kan termasuk lumayan bakone. Wah nih Be, yo iki cenoro kabeh rasane. Turuwe apa yo? Wah tak turu sik wae lah nek ngono. Kesel rasane. Ngomong ini. Duh, yang ini. Sopo kowe? Aku Jodronyono. Bisa dipanggil John, aku sing bau reksa kene. Lah ngopo kowe nemoni aku? Aku lagi duit lho. Aku ora butuh duitmu. Lah terus rep ngopo kowe?
Kowe wis jiko ali-aliku sing tiba ning kali sing saiki mbok deleh jrijimu kuwi. Lah, piye Jon? Yo nyon arek mbok nggo ning aja pateni aku lho. Aku wis ra butuh ali-ali kuwi. Kuwi mbiyen sing ngenai mantanku. Tak kurang mergo dhek main gila karo demit liya. Ya terus aku kudu piye iki? Aku gur pesen karo awakmu. Jogo sing tenan ali-ali kuwi. Mergo kuwi iso gawe awakmu bejo. Yen kowe pengen ilang, ngedruka bumi bentel. Kowe wis ra bakal ketara. Berarti ampuh tenan akekmu ki Jon. Ning iki syaratnya apa ya Jon? Syaratnya gampang. Jikoen HP-mu mlebu ning YouTube, subscribe channelku Bemo TV. Di-like karo di-share ning kabeh sanak adammu. Tapi kuwi ana pantangane. Lah pantangane apa Jon? Kowe ora oleh ngentut suwene 3 dina. Yen nganti ngentut, kesaktiane bakal ilang. Lah iki piye Jon carane aku men anu ngetara meneh? Gampang. Dilaten ali-ali kuwi ping 5. Wah ya matur nuwun Jon, iki sangat membantu tenan iki nggo aku. Ya wis, aku arep rapat ning balai desa alam boko kono. Ha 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 ha. Apa tenan nyimpan ke mobil ya? Jangan. Tenan orang ini renek salah itu nih. Jare tak dijale. Renek salah ya. Ganti kok celuk main. Stop. Aku dia tuh kowe. Aku sing becek kok ngilang bocah ya. Mo. Nah, iki bisa. Mo. Ih, ora tenan bocah. Apa akeh iki berarti? Kene ngendi bocah iki? Kowe golek sapa lho? Begini meneh kene. Wong merem mripatmu kat mau. Ngene be, pakanono to, tekan kono kae. Aku tak ngopi sik yo. Apa ngendi? Ngopi nang warung kono. Oh. Iya. Ya, Kabeh. kabeh. Ya, apa kan deh? Dijar klenik bae iki. Wah, jajal warga Jumitan bae iki. Bas. Lho, kowe to, Bro? Mulai aku iki ngopo ning kene iki? Lah kowe kerja nang kene lha kowe arek ngendi? Wah, aku ki arep goleki anu lho, kancaku kerja ning gone Pak Ganden jarene sing nggon peternakan ikan lho, kon melu nyambut gawe aku. Ngerti nggone apa ora kowe? Oh, nek ternake Pak Ganden ki ngalor kono kae geko ngetan. Oh, iya. Cilik tenan bocah ulah nganti aku makani rampung. Kurang golek rene. Jian kerja aku sini ya. Yo, glondong. Seger tenan iki. Kopi gorengan. Kita mbok Juminten iki. Pol. Wah, wis wareg iki. Sate kabur wae iki. Wis
sih demet. Kok pakane iki, Bang? Sopo sing muni, Bang? Biangane dia. Ora sesuai kan nih. Dong. Iya lah untuk dilat ini mah. Celuk. Apa lho ikat mau? Ngerti ini jedul get-geti wong. Ada nih gue ikat mau merem kok malah. Wah, kuwe lho. Ada to makane ra upose. Wah, atuh Des. Terap sih aku jadi ya. Wah, ning jajan ampuh tenan klan nek iki. Pinjo jali uang sampe dino ning ngene iki carane. Jos tenan iki. Wah, ini nek ora kon ngentut 3 dino yo. Bongko wetengku ning ngene iki. Wah, denaken mules barang iki. Jan abot Jon. Syaratmu iki. Wah, dan lombok juminten lombok apa ya tambah ra kuat aku dan. Gue lagi mlebu gede ning ngene iki carane. Gan. Gini bocah. Ngawur tenan. Pamplengan kuwi. Wih. Entar tronton kuwi bocah. Tot semono aku. Wah, loro iki. Jen, wah ning lombok juminten iki lombok apa iki? Jen marahi cicil kabeh ta ini. Mesti akeh wis ra fungsi meneh. Ora kuwi pentok-pentok ngono ya nanti ngising barang ya. Iki. Dede ya ini. Celuk. Wis rampung Des? Wes kok areng wis kono kae. Oh, tinggal ngopi ora. Halo, tenang oben. Aja to Ren iki. Opo? Penting tenan, Des. Yo, Aku butuh sesuatu. Lu. Enak apa, Des? Ngene lho, Truk. Iya lho. Aku wingi nang gone Pak Waloyo wingi mujimat lho, Des. Gimana apa Des dulu? Wah, ampuh tenan pokoknya. Aku ora ngapusi, wis aku wis buktekno tenan jenenge. Di sini dulu. Iki lho, Des. Iki ampuh tenan ora ngapusi aku jenenge. Kowe nganggo iki, injo ilang awakmu. Mampuan Lho, aku wis buktekke nang warung Juminten. Wis mangan wareg. Nganggo iki ngilang, lah ora bayar tau dadine. Hebat to. Kowe kare gedheluk ping 3, cling langsung ilang. Kowe barang. Ndek injo mantu Mbak Londrine kae ndek kowe nggo iki. Sampun dino padahal. Tak silih nek ngono. Wah, yo aja disilih kok. Lah piye so? Sarate. Heeh. Kowe karo kanca dhewe ngono kuwi yo. Lho, nek kowe sarate iki mbok nehi, Nah. iki luwih ampuh lho, Des. Ndek Zumi barang kowe ndak. Abang tenan, Des. Wih, ada ora percaya. Wis kene wae. 50.000 to. Gek langsung nyonggonen. Tenan iki. Tenan jenenge gara. Tak bayar iki. Piro? Lha 50.000. Wah. Blas ora iso. Wah, gek nyoto gek nggonen. Buktekno sik. Iya ya. Nah, yo ngono lho carane iki. Good. Mbak. Baik. Apa Mas? Kopi, Mbak. Ini kopi ora? Ini oke. Siap-siap kopi. Anu Mbak Ding karo sekol Mbak. Madang wareg ora bayar iku. Jos pokoke. Tinggal becek wae. Madang wareg ora bayar. Dite utuh.
Pol. Ya Mas, kopi nih. Oh iya mbak. Coba nuwun mbak. Segoni. Nuwun lho mbak ya. Jangan lagi. Jadi bening tenan iki. Pendelenganku bar madang. Wes entek iki. Jare tak coba nih jimate Bimo wae. Mandi ku ora. Truk omah ping 3 jarene. Oh. Serah ketok nek ya aku. Isanya kabur ya gitu, Mas. Lho, kan ndi Mas? Kan ndi lho? Keprang aku tuh, Mbak. Wih, malah ngecek kowe iki. Mau wis ana ngomong kabur kok mel-mel kabur bayan dhisik ku mangan tek ora gelem bayar. Aku sak jimate Bimo nek aku. Yo. Aku Jodronyono bisa dipanggil John. Aku sing mbau reksa kene. Lah ngopo kok kowe nemoni aku? Aku ada duit. Lha situ yo, Tes. Kan entek tekan kok.